Kon kok apik kaya ngene. Kisone apa suarane sing apik, Pakde? Ya sone. Oh, sone. Oh iya, Bu. Suarane ya apik kok ya. Ada anso. Seneng lame. Thank you.
Aja padha ditinggalke rukun lima puniki sah ati kang angka siji kang angka loro salat dene kang ke Madoni ndak noboso kapat ya kat penglimo ibadah haji rukun Islam sampurna. Selamat datar Arum Laras yo. Thank you.
Gonge apik, yagane ya becik, suarane ya becik. Wah, jos. Sone apik, sone apik. Sing bawa ya apik. Meneh nggo. Sing nyisindene ya apik. Apik. Sae ngoten Pak De sinden. Apik. Monggo. Yen memajang mong karo janur kuning kembang wae wato yeah.
udan panas aling-aling caping gunung. Heowe, heowe, natian wado. Oh.
janji
esok tempe.
sampun. Hello.
Thank you.